Jadi termasuk pengabdian yang istimewa adalah, atau cara kita berbakti yang cukup istimewa adalah ketika kita sebagai anak punya kesempatan, punya kemauan, punya kemampuan untuk kemudian menyambung apa yang sudah dibangun oleh para sesepuh-sesepuh kita, khususnya hubungan-hubungan yang sudah diikat oleh para orang tua kita. Kulo nembe dugi kalian Mas Zuhri di BCI, nek bapak kulo niku riyen tahun pinten? 2012 menika tindak mriki acarane nggih sami ngeten iki. Kula marem sekaligus susah. Kita 2012 masih punya kemampuan, masih punya kesempatan untuk mendengarkan dawuh daripada para masyayikh. Sedangkan kita di 2023 sudah mendengarkan ocehan-ocehan tidak berguna dari beberapa orang yang juga tidak berguna. Nggih pancen kadung wis didhawuhne ora ono zaman, tidak ada masa di mana masa berikutnya itu pasti asyaru mimma qablah. Tidak ada era di mana era berikutnya itu pasti lebih buruk daripada era sebelumnya. Nyapo kok malah enek basine. Wong wis penak-penak. Kadang-kadang pancen tukang mik iku pancen gradil. Mergo gak duwe acara to, Dek. Dadi ngrungokne ya ora tertarik, ya toh. Terus iki nyapo daripada gak jelas, tangane utik Enggak Pak, gak apa-apa jane. Ama niki dawuh Ibnu Abbas. Dawuh Abdullah bin Mas'ud. Inilah wa'ayinu anna aman khairan min am wala amiran khairan min amir. Saya tidak ngomong bahwa 2022 itu lebih baik daripada 2023 atau bahkan 2010 lebih baik daripada 2023, atau mungkin dulu eranya siapa ya, 2010 itu eranya siapa, eranya Pak SBY lebih baik daripada eranya Pak Jokowi misalnya. Tidak. Walakin fuqaha hukum wa ulama hukum yadhabun. Permasalahannya adalah kiai-kiai kita, ulama-ulama kita, ahli fikih awake dhewe kuwi, kiai ku kudu ahli fikih lho, Pak. Langitmu apa? Kiai kudu ahli hukum. Iya. Angitmu kiai ku apa angitmu? Wong alladzi ya'malu bi ilmihi lho, Pak. Artinya wong iki kudu ngalim kemudian mengamalkan keilmuannya. Ini permasalahannya adalah kiai-kiai yang seperti itu kemudian yadhabun, satu persatu sudah pada mangkat. Sumbala tajiduna minhum khalafa. Kemudian panjenengan-panjenengan kados Mbah Yai Zuhri ngeten niki, kados Mas Zuhri ngeten niki tidak menemukan pengganti yang tepat. Kesulitan. Saiki golek kiai kaya Mbah Yai Huda. Mas niki bapak kula dhewe lho. Niki bapak kula sing ngomong niku, mergo 2011 niku 2012 niku bapak kula sing rawuh mriki. Jadi sing gak bahas si bapakku dhewe. Artinya begini, bahwa kemudian saya menjadi anaknya bapak itu bukan serta-merta punya kelayaan atau kemampuan koyok bapak. Yo, lek anaknya bapak getihe bapak, iya. Tapi secara kualitas dan kapasitas, oh tidak. Summa la tajiduna minhum khalafa. Kamu tidak akan pernah menemukan orang-orang yang setara, yang layak untuk menjadi pengganti beliau-beliau. Sampeyan wis saiki paling sampeyan menangi mungkin cara jik rodok nom-nom ngeten iki paling sing populer menangi Mbah Idris, Lirboyo, Mbah Kiai Subadar, Mbah Kiai Fakih Langitan, Mbah Kiai Maimun Zubair. Saya pengen roh aku.
Endi sing sekelas beliau-beliau itu? Kangelan. Fayaji'u qaumun yuftuna fil umur bi ra'yihim. Kemudian datang generasi yang memberikan dawuh, memberikan fatwa, sing ngaji tapi bi ra'yihim. Tidak menggunakan dasar yang muktabar. Artinya wonge gak ngalim tapi mergo getiye sing istimewa, ya. Mergo rata-rata kuwi anake kiai misale, utawa mergo rata-rata iku mak mbangkongi pondok utawa nunggoni pondok, padahal kuwi pondok kuwi pancen jasane mbah-mbahe. Tapi dia gak berkualitas, tidak punya kemampuan sebetulnya. Akhirnya apa? Keberadaannya tidak kemudian membangkitkan pondok, membangkitkan keilmuannya orang tuanya, tapi malah fayaslimunal Islam wa yahdimunah. Fayaslimunal Islam, fayaslimunal Islam. Maka dawuh-dawuhnya, gerak-geriknya, arahannya tidak malah membuat pondok-pondok atau wong Islami tambah kokoh, tambah kuat, gak, tapi malah orang Islam kelihatan dikerdilkan, kelihatan kayak kurang berpengetahuan, kayak kurang wawasan keilmuan, wa yahdimunah, dan cenderung membuat Islam ini lemah. Mergo fatwa-fatwane sing gak jelas. Itulah kenapa kita semua pada dasarnya nek wayah hal ngeten iki memang kudu benar-benar prihatin awake dhewe. Betapa luar biasa. Wow, sarang-sarang kita mirengaken manakibe Mbah Yai Haris. Betapa luar biasa nasaban wa ilman wa khidmatan wa ibadatan. Baik dari sisi kenasapannya, keilmuannya, pengabdiannya untuk santri dan masyarakat, ibadah ubudiyahnya kehadirat Allah Subhanahu wa taala, gak nutut awake dhewe, gak nutut. Makanya Masya Allah, piye ya, ngirawuh khol ya penting, pol penting. Kepentingannya apa ya? Tadi itu untuk terus memantau kaceke awake dhewe sampe mbah-mbah awake dhewe kok cek adohe ngono lho. Ngoco Pak. Jadi ngrawuhi khole masayih itu tujuan utamanya adalah ngoco, muhasabah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu anfusakum qabla an tuzanu. Ngoco. Orang itu paling penting itu nek cara paman kula duwe paman asmane Mbah Yai Munif. Kunci itu adalah ma'rifatin nafsi. Sadar diri, sadar kemampuan. Lah, itu semua bisa kita hasilkan dari ngoco. Betapa lemahnya kita. Makanya seorang Hamdun Al-Qassar, sama nek tahu ngerti ono thariqah sufiyah jenenge Mulamatiyah, dia pendirinya. Artinya salah satu tokoh Mulamatiyah itu Hamdun Al-Qassar, termasuk salah satu santri terbaik Imam Malik. Beliau mengatakan bahwa man nadhara fi siyaris salaf arafa taksirahu min darajati rijal. Niki penting. Arafa taksirahu min darajati rijal. Wong lek wis gelem ngrungokne, ndelok, maca, terus menghayati perjalanan perjuangan orang-orang terdahulu, nenek moyangnya, maka dia kalau memang punya akal, punya kesadaran, dia pasti akan tahu betapa jauhnya kualitas dia dan orang tuanya. Kula niku mirsani bapak kula mawon, niku pun mboten nutut. Niki tengah jeng niki kathah santrine bapak kula, mboten enten sing santri kula mboten enten. Niki kabeh santrine bapak kula. Kula nggih mboten pengen duwe santri, mboten tertarik kula. Kula nggih ngerti hisabe masalah. Hati kula sesuk bengoki kali malaikat, Gus, iku santrimu, duduk, santrine Mbah. Aku wis gah. Aku wis pokoke jawabanku padha ambek Mbah Nabi Ibrahim, Mbah Nabi Musa, Nabi Isa, nafsi. Urusanku ya awakku dhewe. Aku ora ngurusi wong, nyapa ngurusi wong. Wong kene go mesti selamat kok ngurusi wong. Lek kiai gak iso, Pak.
Kiai gak iso. Sampeyan tau melu manakipan to? Manakib Mbah Syekh Abdul Qadir ning kene iki enek ora to? Enten to kathah to nggih. Manakipan. Awakmu nggih lek manakipan ngopi tok lho. Beh. Oh ngono tenan. Ana wali kulli man asur min jami ashabi wa muridi wa ashabi akhudhu biyadih kullama asura hayya wa maita. Kullama asura hayya wa maita. Sampeyan delok nek manakib lho. Aku biasa krungu kuwi, aku malah langsung pede langsung kan. Aku lek krungu kuwi langsung pede aku. Mergo apa? Aku paham. Mas aku ngopi padha ambek awakmu tapi aku paham. Dawuh Syekh Abdul Qadir, aku iku kok ana sing kepleset min jami'i ashabi wa muridi wa muhibbi ngono deng lewat lafaz. Dari semua santri-santri saya, pecinta saya, orang yang menyebut nama saya. Akhudhu biyadi kullama asur hayya wa maita. Iki guru, Pak. Kapanpun dia kepleset, baik masih di dunia ataupun tekan akhirat, mesti kak candak tangane, langsung kak dekne, mesti kak tulung. Dawuh Syekh Abdul Qadir, iku guru nang murite, nang pecintane, nang pengikute. Nek aku ya kak pikir, aku mesti selamat kok tidak ngatasi wong ya aneh-aneh. Lah wong kene jelas-jelas gak jelas nasibe ya. Kok arep dadak ngatasi wong. Wong aku ngomong Gus, kula natos ngaos ale jenengan gak aku gak kelingan langsung aku macam gak kelingan aku gak kelingan langsung ngono aku mboten Gus kula natos teng ploso aku kan ngaji ning Mbah urusanmu mbek Mbah ora ambek aku golek nek apa-apa ning akhirat melune Mbah aja aku lho mergo al ulama iki warasatul anbiya kiai kuwi pewarise para nabi ket mbiyen nabi sapa wae iku lek maris barang iku mesti maris penggawean. Ora nek critane ora tumun ana nabi maris donya persis kiai. Aku niteni anggere lek kiai lek tenan iku mesti waris, iku mesti penggawean. Pondok, santri, tanggung jawab, ngaji, mulang, ngeluh. Ngeluh. Contohnya kayak ngeten iki. Kula niku kan sial kula, nggih kula niku dua sisi anu lah, mboten mesti. Kula kadang-kadang lek pas lho, kula lek pas kadung kelingan lek kula niku dadi anake bapak niku ya ngejekeni banget. Nggih bahagia. Kula tas teko tok, gak nyapo-nyapo lungguh ngowah-ngowoh, wah anggere wong salaman nyangoni. Lho, tenan nih, lepas dadi anake bapak ngono, diem meneh gak karuan. Lek bayangno to, wong ngowah-ngowoh tok entuk sangu. Kula teng omah, nggih ngoten niku padha mawon. Toleh Pak Sohib teko bayar pajak. Aku santai ae. Aku yo gak tau matur suwun gak piye wong iki pancen ora mergo aku Mbah Sohib gateni aku iku mergo aku putune Ki Jazuli. Mbah Sohib kuwi santrine. Kuwi santrine Mbah Sohib. Dadi yo aku dhewe yo gak ngrasa takabur yo ora piye lan aku dhewe yo pede-pede ae aku yo santai-santai pancen yo tugase dhek. Sebagai santri ngopeni tinggalane Mbah Jazuli termasuk putune kan ya. Aku ya santai ae. Aku ya tenang ae. Lah nyapa? Aku ya santai ae. Lek pas ngono kuwi. Tapi nek pas moro-moro diceluk ambek MC sing modele kaya cah balul kae mau, moro-moro nyeluk awake dhewe, aku terus kelingan. Lah iki masalah. Padahal ning dinggon silaturahim niku piye ya silaturahim niku aku sak ngerti ku takunu silaturahim cara Muhammad cara Ibnu Abi Jamrah takunu silaturahim bil mal wa bil aun alal hajah wa bidaf'id dharar ya ta wa bidaf'id dharar wa talaqatil wajhi wa biddu'a silaturahim mek ngono-ngono kuwi tok lho Pak lek duwe dhuwit ya awake iso bantu gawe dhuwit nek dhuwit iso bantu gawe tenaga nek awake dhewe iso atasi masalah nek awake dhewe gak iso nyapa-nyapa minimal awake nek cetuk dulure sing padang wajahe nek ora iso apa-apa teko gak iso cetuk gak iso saling mendoakan wis kan ora enek silaturahim nganggo mau ide silaturahim nganggo pidato iki apa-apaan batinku rodok bid'ah tapi lek pas kelingan ngoten niku kula niku nelongsone gak penak ya dadi anake bapak suwi-suwi. Iki kula aku gak maju. Lho koyo ngono kok anake Yehuda. Nek aku maju koyo ngono kok anake Yehuda. Lah iya Pak.
nek aku gak maju dianggap goblok lan ora pantas dadi anake bapak, nek aku maju lan konangan gobloke wong yo pada nganggep kok yo ora pantas dadi anak Yehuda, kan dia panjang bajingan nak pikir. Pikir-pikir loh. Makane itulah kenapa semua kelemahan kita tidak akan pernah ditutupi oleh nasab kita. Semua kecingkrangan kita tidak akan pernah diselamatkan oleh nasab kita. Mergo wa innaka birul qaumi la ilma indah tetap sohirun idzal tafat ilaihil jahafilu. Uwong masih anake Jenderal Lopeta ya. Masih anake bintang 5 apa meneh kok mek trimo bintang-bintangan apa meneh kok bintang 7 ngono iki misale. Wah iku nyebut merek iku. Tapi kalau tidak berkualitas tetap tampak kecil di mata siapapun, tetap tampak kecil dan sangat menjadi lawak ketika harus dinaikkan. Tapi wa inna sohirul qaumi ingkana alima ya kabirun. Nggih ya nggih. Wa inna sohirul qaumi ingkana alima kabirun. Makanya bolo-bolo santri sing do ngaji ning ngene pondok Al Haris iki, Adnan Al Haris kan asmane gitu. Ngaji sing tenan kowe. Mas yo kowe duduk anake sapa-sapa. Mergo wa inna sahirul qaumi ingkana alima, mas yo awakmu duduk anake sapa-sapa. Kamu tidak terlahir dari orang yang hebat pun nek pancen kowe kuwi istimewa, kamulah yang akan mencetak orang-orang hebat. Dari kamulah nasab keluargamu dibangun. Itu usah bingung gue. Lah, karena orang-orang kayak saya yang mungkin di mata beberapa orang yang cukup tertipu itu kemudian dianggap memiliki nasab yang istimewa, sangat mungkin terjadi dari saya lah nasab Kiai Jazuli terputus. Paham Mbah jenengan? Nggih paham mboten Mbah jenengan? Lho tenan. Dari kamilah kemudian nasab besar orang tua kami hilang ketika kami tidak mampu meneruskan itu semua. Artinya ono sing istimewa. Apa-apaan? Istimewa itu ya karena kualitas pun titik. Apa lho tenan ta? Kula niku kapan nggih? Wau dalu napa winginane supe? Oh, kula niku rada laris ya. Kak, lah Yai Sohib kak ceritani se. Aku kan wedi Yai Sohib rada ingkar mbek aku. Kak ceritani se lho. Kak ceritani se. Nggih. Lho artine ngene, saking gak ono kiai bukan karena kualitas saya. Sampeyan kak ngomongin dhisik. Saking gak ono kiai. Artinya saking dianggap sulitnya hari ini kemudian mencari kiai. Makanya bedindang-bedindang wong-wong gak jelas kaya awake dhewe malih payu. Apa penake disyukuri ae. Ya bahaya banget. Neraka kabeh donya e. Bahaya banget. Kula niku matur, saya mengisahkan ketika Abdullah ibnul Mubarak nang Ihya itu, Abdullah ibnul Mubarak itu pernah ditanya, ya sayyidi manin nas al ulama, manin nas al ulama, wa manil muluk az-zuhad, wa manis safalah alladzina ya'kuluna dunya biddin, alladzina ya'kuluna dunya biddin. Abdullah ibnul Mubarak ditanya, Kiai, manusia sebetulnya itu siapa? Manusia sesungguhnya itu siapa? Al-ulama. Al-ulama, orang yang layak untuk disebut manusia itu hanya ulama. Paham? Apakah Anda semua manusia? Nah, takoki saiki ya. Gentenan nek takoki kowe. Kowe lek wis wani ngaku kowe menungso, minimal iki dawuhe Imam Ghazali kudu mok terus ning iki. Kowe iki menungso apa duduk? Alon-alon kowe lek menjawab ya. Jadi ternyata awake dhewe baru iso disebut menungso, baru pantes disebut menungso iku nalika awake dhewe mulai rodok ngalim. Wa manil muluk, presiden sebetulnya itu siapa? Presiden sesungguhnya itu siapa? Presiden sejati itu siapa? Raja sejati itu siapa? Az-zuhad. Az-zuhad, orang-orang yang orang duwe kumantil nang donya. Bukan tidak duwe donya ya, tapi gak duwe kumantil.
Mergo kabeh kekasih Allah iku mesti duwe dua watak. Majabalallahu waliyan illa ala sakhai wa husnil khuluq. Niki dawuhe Nabi Isa alaihi salatu wasalam. Iku ya nang Ihya, aku malah kelingan. Wali iku mesti duwe dua karakter. Yang pertama adalah sakhok ya apa jenenge? Loman. Yang kedua adalah berbudi pekerti yang baik, memiliki akhlak yang baik. Saya takoki wong, wonge gak ngesaki duit, carane loman piye? Artinya jangan salah paham dengan bahasa zuhud, az-zahadah. Rata-rata kiai kita adalah orang yang selalu siap menjadi sandaran daripada umat dan masyarakat. Loh, iya bra? Loh, positif kuwi. Jere kiai iki nek kiai Jawa iku mesti nerusne Mbah Wali Songo. Mbah Wali Songo itu deloken. Di sekitaran makamnya selalu ada tempat di mana ada sumber air di situ. Ada tempat di mana petilasan lumbung padi di situ. Ya untuk mengatasi muskilate warga kuwi selalu ada cerita bagaimana beliau menyembuhkan dengan cara dengan pengobatan yang beliau lakukan. Solusi keumatan. Ya sugih loman solutif. Wali kuwi arep waliullah jalla wa'ala utawa wali kota padha. Paham ya? Padha ae. Lha iya to. Lah saiki ana wali kota bakhil yo angel dadi. Tak pikir-pikir ya. Lah iya wali kota bakhil carane dadi piye? Ya. Aku mau cerita apa sampai lali ya. Manjen kula itu tukang pidato, kula niku tukang ngaji. Dadi yo sailingku nek omekne tok. Aku mau nyeritakne apa? Bahayane lah. Bahayane gak ono kiai. Bahayane gak ono kiai niku ya pancen ngono-ngono kuwi. Makanya aku njaluk tenan. Bolo-bolo adik-adik sing ngaji iki muga-muga do difoto ambek Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga dadi bocah sing benar-benar memiliki semangat ngaji. Lan hubunganmu ambek kiai-kiai itu dibangun yang baik. Aku ora tau tumon ana santri sukses tapi dhek kuwi hubungan dengan guru-gurunya ing kita. Mboten nate. Mbah Sohebi kiai ta? Bapakmu ile? Lah, bapakmu kiai, sebab apa? Nyapa kok bapakmu iso masmu makbul di tengah-tengah masyarakat? Kudu mau pikir ngono kuwi. Awakmu mesti iso nerokne masuk kowe anake. Lho tenan kuwi. Sebabnya bagaimana beliau menjalin hubungan dengan para pendahulunya, khususnya guru-gurune. Lha pancen ngono kuwi khol ngene iki. Tujuane ade kholnya apa? Nyambungne awake dhewe ambek almarhumin to. Jangankan almarhumin yang kita hormati, wong awake dhewe niku pancen duwe kewajiban selalu sambung kambek saeneke wong muslim ning jagat iki. Sampeyan tahu salat ora? Lho, tahu salat ora? Kowe mamang takoki menungso apa ora ya mamang. Aku lha piye lho. Kadang-kadang wong ya tersinggung, gak arani duduk menungso ya tersinggung. Padahal cara Imam Ghazali, aku yakin, aku masih elek-elek ngene iki nanti ngaji Ihya lho. Yo, artinya aja mau delok prejenganku. Aku lek mau delok prejenganku kan gak pantes dadi kiai. Aku ora usah mau kabari kuwi. Tapi aku iku tahu ngaji. Artinya aku yo ngaji. Nang Ihya iku menarik statementnya gara-gara dawuhe Abdullah Ibnul Mubarak iku mau sailingku Imam Ghazali iku nerusne ngene. Lam yaj'al Ibnul Mubarak minan nas ghairal alim. Lah ini kan wong ahli ngaji, kiai. Terus kalau salah mesti paham deh. Mesti paham, makanya kalau hati-hati supaya gak iling-iling gak hati-hati tenan. Makanya ini kiai ini bahaya lek sampai aku keliru. Aku lek sampai dibisi apik sampean mudun Gus, sampean iki wong patek pantes dadi kiai aku ya. Jadi ya hati-hati tenan. Tapi aku sangat bertanggung jawab dengan omongan saya. Lam yaj'al Ibnul Mubarak minan nasi ghairal alim. Imam Ghazali berkomentar, coba lihat Ibnu Mubarak, Abdullah Ibnul Mubarak rahimahullah sama sekali tidak menganggap siapapun kecuali wong alim termasuk bagian daripada manusia. Fa innal khasiyah allati yatamayyazun nas min sairil bahaim innama huwa al ilmu. Karena yang membuat kita beda dari kebo, sapi, jaran, wedhus dan lain sebagainya itu hanya satu toh, hanya masalah keilmuan, kemampuan kita untuk mencerna berkembang secara keilmuan.
Makanya cara bocah kelas papat, cara bocah-bocah yang biasa belajar mantek, enak istilah al insan hayawanun natek. Insan itu kewan. Lele kapan dadi kewan? Lamun orang natek. Kita bisa disebut manusia ketika natek. Natek itu apa? Natek ini cara lugat iso omong. Tapi tidak masalah iso omongnya, beyo ya iso omong. Kakak tuane anakku lho ya iso omong. Regane iku murah, paham? Regane murah gak sampai piro ngono mekan. Murah banget. Iku yo iso omong, tapi tidak. Rata-rata syarih, rata-rata syurahil kitab itu mengatakan an-natik adalah kemampuan menangkap sesuatu, kemudian memikirkannya, mencernanya dan mengembangkannya. Artinya kemampuan berpikir yang membuat kita itu beda dengan hayawan. Li'annal insan insanun bima huwa syarifun li ajlihi. Li'annal insan insanun bima huwa syarifun li ajli. Karena manusia itu baru disebut manusia ketika ada yang istimewa dalam dirinya. Ketika ada yang istimewa dalam dirinya. Nek biasa-biasa yo piye yo? Mbah Yai Abu Dzar, Mbah Yai Haris, para masyaikh kita terdahulu sampai detik ini kita sebut namanya. Seakan-akan beliau selalu berada di tengah-tengah kita. Iya Pak. Wes orang mundur ke belakang jauh. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak donya iku sedina berapa juta kali penyebutan nama itu. Artinya apa? Beliau masih kayak selalu berada di tengah-tengah kita. Para ulama-ulama terdahulu, sapa sing populer cara munggomu ulama iki populer sapa cara awam? Aku dhewe bingung kok, Aku dhewe munggomu sapa? Imam Bukhari. Oke, Imam Bukhari misalnya, sampean tahu krungu asmane Imam Bukhari? Kowe tahu krungu lafaz Bukhari ora wis ngono tok, bingung aku malahan. Kowe kok gak takoki asmane Imam Bukhari ya malah bingung. Kowe tahu krungu asmane Imam Syafi'i ora? Tahu krungu to? Senajan saya wis lali, enggak apa-apa. Penting tahu krungu to. Awakmu tahu krungu Imam Malik kan? Awakmu krungu Sayyidina Abu Bakar wis ngono ya malah bingung. Kok mamang awakmu, Utawa sampean wis ngantuk? Nah, iki aku paling cocok ya aku, sampean wis ngantuk. Tenang ya, Pak. Aku iki, Pak. Stop. Iki kok aku ngomong setengah jam, 40 menit, 1 jam. Manganku padha. Manganku padha. Lan gelone wong sing gak rusuhi ya padha. Dadi Mbah Zuri wis gelo tok mbek awake dhewe, gak apa-apa. Sepenting aku penting wis sowan rene. Aku pancen niatku ngrusuhi ngene iki supaya kapok gak nyeluk maneh. Ulama-ulama itu boleh meninggal ratusan tahun yang lalu atau bahkan ribuan tahun yang lalu, tapi sampai hari ini namanya masih selalu kita sebut al ulama bakun mabaqiyad dahr. Al ulama bakun mabaqiyad dahr. Mbah Yai Haris selamanya akan hidup, selamanya akan hidup. Pancen wis ngono kuwi karakter ulama kuwi sampai akhir panggah. Al ulama bakun mabaqiyad dahr. A'yanuhum mafkudah tapi wa asaruhum fil qulubi mawjudah. Secara fisik beliau memang sudah tidak di tengah-tengah kita, tapi wa asaruhum fil qulubi mawjudah. Tapi apa yang menjadi tinggalannya, jariyahnya, ajaran-ajarannya, perilakunya masih ada di tengah-tengah kita. Loh, iya ora? Bagi masyarakat apa kene desane lali ya? Ngumpak dalem. Iki sing sepuh-sepuh mesti kelingan kabeh. Bagaimana beliau para masyaikh terdahulu? Mesti kelingan kabeh. Lah lek putra-putrane, putu-putune ngono iki kok meketok ya kaya mbah saya nyawang aku lah. Nyawang aku kan mbah saya ora mergo piye-piye nyawang Allah ya Allah, Ki Jazuli kok ya rada sial duwe putu model kaya ngene. Kira-kira ngono. Tapi ya gak apa-apa, gak tenang ae aku Lah santai ae. Gak apa-apa wis biasa wong pancen nasibe wong yo beda-beda. Santai aja lagi. Li'anal insan insanun bima huwa syarifun li ajli. Jadi awakmu bolo-bolo santri jadilah yang istimewa. Alika bima'alil umur wa karaimiha wattaqi radailaha wa masafa minha wattaqi radailaha wa masafa minha. Awakmu iku masih dadi santri saiki bentukmu jek kaya ngono, wajahmu blas gak meyakinkan, elek gak karuan. Delon wajah santri lho. Setiap kali jadi santri mesti ngono kuwi. Kowe mbiyen ya ngono kuwi, paham, Pak? Aja mok guyu-guyu.
kowe mbiyen nek durunge mulai bentukmu ya luwih elek dibanding bocah-bocah kae. Tak loh, mesti. Tapi besok kalau mereka sadar kalau dirinya santri dan santri itu sangat berkualitas, mereka pasti akan berbenah dan sangat diharapkan oleh banyak orang. Bocah bentuk yang ngono kae-kae kak omong yo gak paham tenang ae kowe. Lek saiki ora paham wis ngowa-ngowo batin dhek kuwi sapa? Kuwi apa? Tenan wajah itu tenan. Santri model ngono iki. Paling akeh saiki santri model ngono kuwi papoh tolak, tapi gak apa-apa, tenang. Oh apa-apa santai ae. Iku sesuk nek wis isi, nek wis wayahe ngunduh, nek wis mateng. Wis sadar gak? Lek bapakmu tambah sepuh tambah ganteng. Sadar apa? Iya, Pak. Tenang ae. Lha pancen ngono kuwi. Kiai bedakno nalika zaman mondok fotone kambek nalika wis ngiyai. Nalika wis khidmah di tengah-tengah masyarakat. Enek. Piye to Pak Dewa awake dhewe ning pondok umbelen wis bingung ae. Sing gudhe kabeh awake. Ya lho, wis sesuk mangan apa mikir arep ngerokok nang ngelirik rokoke kancane ijik apa ora loh kowe sekali mulai pokok kowe sadar nek kowe santri, kowe ngerti apa tugasnya santri dan apa yang harus kamu bawa pulang ketika kamu menjadi santri. Kok mek rokok apa ya, kalau rokok maklum teko dhewe kuwi ora usah mbok bahas kuwi, kabeh mesti teko dhewe. Mergo janjine ilmu kanggo wong sing gelem bekti nang ilmu akan menjadikan semua hal, bukan hanya semua orang, semua hal akan mendukungnya dan mengabdi padanya. Pasti itu. Lo yakin kula, paling kula gak tau gupoh belas gak tau gupoh. Kula jek arep entek rokok mboten sida entek. Makane kula niku lek takoki wong Gus aja ngerokok itu Gus. Jenengane apa gak ngerti nek rokoki haram, rokoki kafir. Iya, akhir-akhir ini rokok ini mulai nyebabi kafir. Kalau niku nate ngerokok teng kantor PBNU, nalika kula diundang ngaji, delalah kula niku tasik ngerantos tiang dawuh-dawuh teng samping kula. Lah kula kan mboten telaten suwi ngoten. Lah kula akhirnya ngerokok. Tengah-tengah ngerokok niku kula dikomentari kalih. Nggih, kalih netizen niku. Netizen gak jelas niku. Tapi yo gak apa-apa biasa ae. Nek apa? Kowe susah dikomentari. Santai ae. Awakmu nelongso dikomentari saking goblokmu. Kowe iki sapa? Kegeden rumangsa kowe iki. Kamu terlalu sombong ketika kamu tidak piye. Kowe lamun ta disindir wong, kowe sadar ya. Misale kowe kuwi duwe utang kancamu utawa kowe iki duwe salah mbek kancamu. Kowe sadar to lek kowe salah hakote. Terus mau digawekno status mbek kancamu. Gak kancani sakmono suwene kok malah nyalai koyo ngene. Kowe sadar to lek sampai kowe nelongso takabur kowe. Nek sampai kowe tersinggung takabur, kowe disindir kancamu, dilokne kancamu, dicelatu tanggamu, kok kowe tak tersinggung takabur kowe. Nyapa gak karane takabur? Lah wong awake dhewe kabeh tau ngaji ya. Wa ma min ahadin min alsunin wa ma ahadun min alsunin nasi salima. Wa ma ahadun min alsunin nasi salima walau annahu dzakan nabiyul mutahhar. Walau annahu dzakan nabiyul mutahhar. Tidak ada satupun orang di dunia ini akan selamat dari rasan-rasane tonggo. Walaupun itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang nyata-nyata wis disucekne ambek Allah Subhanahu wa taala. Setiap perilakunya, setiap nafasnya, setiap pikirannya, setiap pergerakannya sesuai dengan arahan Allah Subhanahu wa taala. Tetap ora selamat sangka buliane tonggo. Lah kok mek trimo kowe Ustadz anyaran santri papat kemelar dirasani tanggane tersinggung dul kowe iki nyapo biasa nyapa tuh dilokne wong biasa tuh. Kita hanya diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berusaha menjadi pribadi yang lebih baik dari waktu ke waktu. Qarin nafsaka bima kunta alaihi bil amsi. Qarin nafsaka bima kunta alaihi bil nafsi. Kepentingan kita hanya satu tok. Jangan sekali-kali kita tidak berusaha untuk menjadi pribadi yang lebih baik daripada kita tadi atau bahkan kemarin. Itu dok. Fa inna muhimmataka an takuna afdhala. Fa inna muhimmataka laysat an takuna afdhala minal ghair. Kepentingan kita bukan lebih baik dari orang lain. Kamu tidak perlu luwih keramat tinimbang bapakmu, Pak. Lo tenan mal. Kowe
Kowe gak usah duwe cita-cita aku kudu iso luwih keramat ini bapak-bapak. Ora mungkin kowe mau posone ping 70 ora ngatasi kowe. Kowe 70 tahun poso ora nyucuk ambek bapakmu kowe. Gak nyucuk, ora ngapusi aku wis kena bertanggung jawab ambekmu. Ibu-ibu pun sami kondur, pun niki cekap niki nggih. Lho. Lho niku lho, ibu-ibu lho badhe kondur lho. Lah kowe ngerti goblok to? Piye to? Kowe iki kudu sadar. Inna din wal akhlak wal dzauq wal adab iku tajtami'u kullu fi kalimatin wahidah. Antuhibba li ghairik ma yuhibbu li nafsik. Antuhibba li ghairik ma tuhibbu li nafsik. Ma tuhibbu li nafsik. Lho, lek wong-wong wis mulai kesel, mulai sumuk, berarti lamun tak awake dadi wong-wong kuwi kan ya padha goblok men to kowe. Paham ora, awake dhewe dadi wong-wong yen padha-padha kesel mesti ngono lho. Lah lek wong-wong mulai kesel, awake dhewe kudu sadar. Ono kadang kiai yo goblok ora karuan kiaian. Lah wong santrine wis mulai kesel dia pagah ngomong. Lho, ngono asline. Mboten mergo piye-piye, saestu. Saestu mboten mergo piye-piye kula niku. Mboten asu. Lho, lek gua gak mungkin kentekan bahan. Gak mungkin apa bahan apa nyeritane apa. Terus nek mau sing atasi ya. Menawi ingkang saya jenengan riyen kula gak ngomongi lari-lari balul-balul niki mawon. Saestu. Panjenengan ingkang saya jenengan riyen Pak saestu. Niki omahe dulur kula. Niki omahe dulur kula. Bapak kula nggih ket biyen dolane teng mriki niki. Dadi kula dhewe nggih kerasan teng mriki. Kula anggap niki omah kula dhewe dadi kula mboten duwe beban piye-piye. Lan kula nggih mboten pados napa-napa teng mriki niki. Iki engko aku nggelakne terus mulai aku gak entuk apa-apa biasa kula. Lan kula niku kiai sing pun rodok luwes. Artine kula dolan mriki niku mboten kok mboten sangu, tenang mawon. Kula niku malah ninggali mon siap kok kula niku. Terus lho saestu. Terus tak iya Mas aku siap ninggali nang kene tapi bar kuwi njaluk ijol Pak Sohib. Lah nyapo. Lebih gitu kagetmu. Lah tenang ae, ora usah khawatir. Aku menceritani apa sampai lali aku. Ceritane apa kamu? Ceritane apa mau? Sadurunge ibu-ibumu lho. Oh rasan-rasan tonggo. Dadi tenang mawon. Artine kula niku nate ngoten niku dirasani, dibuli gara-gara dilalah kesane ngalah kula niku ngerokok. Lah kan sing salah sing nyoting. Biayaan kowe iki nyapa mok syuting barang mau upload barang. Bocah goblok tenan Lah wong awake dhewe ngaji padha-padha wong NU ne. Wong NU iku ket biyen kiai-kiai NU iku ngerokok kabeh. Paham ora? Lah wong awake dhewe kuwi saeneke muharamat ning donya iku wis seru. Gek kabeh gak wani ndemek. Enek barang makruh siji rada menarik jenenge rokok kedemek pisan langsung anggap kafir. Kan masyaallah. Jan. Lah jere kabeh dosa iku disepuro ambek Allah taala liyane syirik. Mosok gara-gara ngerokok pangeran kabotan nyepuro. Iki pangeran model opo kok gak patek nyepuronan. Lho nuwun sewu lho. Lha iya to. Pangeran lah jere. Lah masyaallah. Ya ora mergo piye-piye. Ora kok mbelani wong ngerokok ngono ora aku. Aku sejenenge ngono aku ya melas kadung wong-wong ngekeki rokok terus gak dirokok piye. Kan mesane aku. Wong iku kadung ngekeki rokok. Aku gak tuku rokok iku mergo ngono. Lah dadi awakmu kabeh pengen aku gak ngerokok, aja mok kei. Aja mok kei. Tapi lek aku gak mok kei, berarti wong-wong gak do tuku rokok. Engko mesakne wong-wong sing do tandur mbako nglinting. Lha kan mesakne to kuwi kuwi tanggamu kuwi dulurmu blok paham aja goblok-goblok wong kok gak duwe tepos 15 iku piye ya kira-kira ngono lah kira-kira masyaallah aku malah kelingan ono Habib sapa no cerita mergo duwe mbah senengane iku angger nyawang rokok iku lek enek tiyang tandur mbako ngoten langsung dibakar napa namine kebon mbako niku dibakar saking dukane saking pegele lek wong iku ngerokok. Akhirnya bahasan tekan putune men ngerokok akhirnya takoki ya mbek wong lho Beb jenengan kok ngerokok kan kakeknya dulu itu anti rokok wong kalau ada tanaman atau ada kebun mbako itu mesti langsung dibakar Beb jenengan kok malah ngerokok iya karena kakek saya itu kaya jadi yang dibakar itu langsung kebunnya kalau saya itu kan nggak punya apa-apa yang saya bakar satu-satu. La ilaha illallah wong pancen tukang ngerokok kakean alasan tukang rokok itu panjang, masya Allah, tenan, tukang rokok itu panjang, ya rokok bajingan panjang.
Saya gak ruwet piye? Wong tukang rokok tak ya. Wong tukang rokok gak ruwet piye saiki? Angger ditagih anake wayahe bayaran SPP, mbulete kaya ya kaya entute polisi. Tapi bendino ya gak tau pedhot rokoke. Ya lillahi taala ya panggah enek ae. La ilaha illallah. Panjenengan ampuh tenan. Makane asline kuncinya hanya satu, Pak. Apapun yang panjenengan anggap penting itu semuanya mudah. Apapun yang panjenengan anggap itu penting semuanya mudah. Jenengan pengen kaji, mau anggap kaji ini adalah segala-galanya untuk jenengan, pasti akan diberi jalan ke situ untuk berangkat haji dengan mudah. Itu pasti, Pak. Itu pasti. Jenengan biar nalika badhe nguber ibu-ibu, maksudnya ibu-ibu omahe gak daerah Bojonegoro, omahe misalnya Kalimantan kono, tapi lek jenengan wis kadung kesengsem, Kalimantan ya cedek lho, Pak. Kalimantan itu cedek. Permasalahannya seringkali kita ini tidak menganggap hal-hal yang ada di depan kita itu penting. Contoh nggih, narbiyah anak, nakdib anak, minterne anak. Niku hakikatul amr adalah kewajiban kita bersama yang harusnya tidak terlalu sulit. Tapi permasalahannya kadang-kadang narbiyah anak, nakdib anak, mulang anak, niku kadang-kadang bukan prioritas jenengan. Jenengan selalu merasa bahwa itu adalah tanggung jawab guru-guru, tanggung jawab kiai-kiai dan lain sebagainya. Padahal itu ya berat juga. Berat juga. Niki investasi ning jenengan. Pokoknya kula nderek ndongakne lah muga-muga putra-putrane jenengan kabeh sing sami ngaji niki estu-estu difutuh oleh Allah taala. Atine dibuka tenan, semoga-moga entuk ilmu sing manfaat sing barokah. Lan nderek ndongaaken muga-muga pondok niki estu-estu dados pondok sing ilmiah amaliyah. Pondok sing istiqomah, larene rame, sing ngaji nggih diparingi sehat wal afiat, diparingi istiqomah anggene mulang. Lan kula piyambak nggih panjenengan ndongaaken Pak, mugi-mugi kula niku nggih saged purun ngaji. Purun pokoke kula niku butuh kula niku mboten kok iso ngaji, butuh kula niku gelem ngaji. Mergo antarane gelem kambe iso niku munggo kula kok menarik gelem. Mergo pirang-pirang wong iso gak patek gelem ngaji. Tapi sementing gelem insyaallah budal. Makane kula nderek ndongaaken mugi-mugi sedaya ingkang dados khudamai hadzal ma'had estu-estu pinaringan manah sing tumakninah sakinah, paringi istiqomah, paringi sihah wal afiyah. Lho saestu niku. Lan muga-muga hubungane ade ambek kiai-kiai terdahulu niku estu-estu terbangun dengan baik. Aku malah kelingan mau. Aku bukan takut awakmu to. Awakmu kan bendina tahiyat mesti maca assalamu alaikum wa ala ibadillahi sholihin. Ya, Pak. Ya memang perintahnya seperti itu. Assalamu alaikum wa ala ibadillahi sholihin. Saman tahu ngaji kitab Tarmasyi, Pak? Minhajul Qawim tahu? Nah, ngaji Minhajul Qawim itu kan wonten sarai Syekh Mahfud. Iku beliau mencatat Muhammad Ibnul Arabi niku ndawuhaken idza qulta assalamu alaikum wa ala ibadillahi sholihin au qulta au sallamta ala ahadin faqulta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh faqsid bihi kullu abdin min ibadillah fil ardi was fis samai wal ard hayyin wa mayyiti. Kowe pas maca ngono kuwi sing fokus tenan, sing fokus tenan. Apa maneh awakmu kok sampai maca assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, kowe kudu iso istihdar bi annaka sallamta ala khairil bashar sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu sadar tenan, kowe madhep mek Kanjeng Nabi, cetuk Kanjeng Nabi, uluk salam teng Kanjeng Nabi. Sapa roh Kanjeng Nabi jawab, gason jawab kanthi noleh, lek jawabnya mesti noleh lho, paham Pak? Lha noleh iki penting. Piye Kanjeng Nabi? Kula niku namung sitok-tok. Kula niku mboten ate ndonga khusuk kecuali sitok-tok. Nalika nutup dalail kanthi donga, nek benjing panggih Kanjeng Nabi, mugi-mugi Kanjeng Nabi kersa noleh. Noleh, aku mek butuhku ditoleh tok. Saiki bayangno betapa bahagianya kita, orang hanya kayak kita misalnya, nonton konsernya Habib Syekh misalnya, gitu. Wong kaya awake dhewe lho, Pak. Awake dhewe lho, hal paling positif yang kita lakukan di dunia ini lho mek ngopi. Paham ora, Iku wis paling positif, paham Pak, Paling positif kuwi wisan. Ngopi ndelok bal-balan gak nglarani wong. Wis meneng ngowa-ngowa, jagone kalah. Wis bagus wis. Iku wis paling positif yang pernah kita lakukan. Terus ditoleh mbek Kanjeng Nabi. Top ora? Ditoleh mbek wong atau piantun sekelas Mbah Habib Syekh. Wah, Habib Syekh solawatan
konser solawatan moro-moro le terus diuncali apa ngono to anggur sitok marem ora atine awake dhewe lho marem banget ora apa meneh sampai sesuk ning ora mahsyar nalika awake kepanasan tenan, kangelan tenan, nangis tenan, susah tenan, gak iso nyapo-nyapo tenan, sadar banget kabeh noleh enek mek dosa tok. Nyawang ngarep dosane awake dhewe, nyawang nganan dosane awake dhewe, sing kabeh jelas nggawa awake dhewe ning neraka. Moro-moro Kanjeng Nabi dengan penuh senyum nyawang awake dhewe, nyawang tok. Coba. Iku Kanjeng Nabi. Wa kadzalik para penerusnya. Assalamu alayna wa ala ibadillahi shalihin fa innahu hina idzin yaruddu alaika. Tidak ada satupun yang kemudian tidak menjawab salam panjenengan. La yabqa malakun muqarrab wala ruhun mutahharah yabluhu salamuk illa wa taruddu alaik Tidak ada satupun nyawa, tidak ada satupun ruh yang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala yang salam kita nyampe ke sana itu tidak menjawab salam kita. Dawi Muhammad Ibnul Arabi wonten kitab Tahmasyi. Bisa dipertanggungjawabkan ngomongan saya ini. Wa huwa du'aun mustajabun lak fatuflih. Salam iki donga sing pol mandine kanggo awake dhewe dan punya kemampuan luar biasa di sisi Allah sing nyebabi awake dhewe iki bejo, sukses, beruntung. Iku salam. Wa may lam yabluhu salamuk min ibadillahi alhailina bi ibadillah. Alhailina bi jalalillah, alhaimina ku alhailin sampean. Alhaimina bi jalalillah. Asyahilin fa innallaha yanubu anhum firraddi alaika. Bayangno saiki nek Allah taala duwe kawula sing memang lagi fokus kesengsem be Allah taala sampai gak kelingan wong ning donya. Mergo lek kabeh wali ku mesti kelingan umat, Pak. Wali ku pikirane umat. Tapi nek sampai enek wali sing lagi fokus wiridan dengan ngarsane Allah taala, membangun hubungan dengan Allah taala, tenang, sing jawab salammu langsung pangeran. Wa kafa bihadza syarafa. Mangkane jenengan nek mlebu omah gak ana wong kuncine lho sing nyekel jenengan, sekali mlebu mau buka klek diwarai kon maca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Sampai didhawuhne wong iku lek mlebu omah kok mesti maca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, angel gak nyekel duit. Nah, ning kitab-kitab lho ya maca, makane santri-santri maca mbiyen ni santri, tapi gak tau matel ayo pekoke masyaallah ya. Wis tenan, pancen ya awakmu masyaallah. Ampun lah. Yang paling penting muga-muga hubungannya awake dhewe kalih mbah-mbah awake dhewe mbiyen niku estu-estu hubungan sing diridani karo Allah taala. Lan apa yang kita lakukan hari ini, pengabdian yang mungkin kita lakukan, yang bisa kita lakukan, moga-moga benar-benar dados marem mbah-mbah awake dhewe. Aja sampai awake dhewe dadi generasi-generasi sing nyebabi gelane mbah-mbah awake dhewe. Lho gitu, kullu amalin sholihin ya'maluhu walad yulhaqu sawabuhu li abawaihi walau lam yad'u lahuma. Semua hal baik yang kita lakukan, orang tua kita, nenek moyang kita pasti akan mendapatkan pahalanya walaupun tidak pernah kita doakan. Artinya gak tahu kok kula amal niki kula khususaken kagem mbah kula putri niki misalnya. Ndak perlu. Iku koyok kama annahu law taraka shadaqatan jariyah ya ta fa innahu yalhaquhu sawabu walau lam yad'u man istafada minha. Manin tafa'a biha wa awistafada minha. Manin tafa'a biha awistafada minha. Koyok sampean tinggal jariah, misalnya koyok pondok niki misalnya arep bangun masjid, arep bangun madrasah, arep bangun komplek, arep bangun apa jeding misalnya, sampean sedekah jariah. Uang kan gak kenal mbek kowe. Santri-santri kan gak kenal mbek awakmu. Tapi selama itu tetap digunakan, selama itu tetap berjalan pondok itu, madrasah itu tetap berdiri untuk hal-hal yang baik, untuk hal-hal yang diridhoi Allah taala, maka pahalanya akan terus mengalir datang panjenengan. Bakat dalik amal-amal awake dhewe terus mengalir ning mbah-mbah awake dhewe. Iku diwalik padha blek. Paham ora? Semua hal buruk yang kita lakukan, maka
orang tua kita yang sudah mendahulu kita, bapak-bapak awake dhewe, mbah-mbah awake dhewe sing wis sedo, iku ya dikabari kalau dolan kelakuane anakmu. Iku dolan. Dan saman harus tahu bahwa nerakane awake dhewe, surgane awake dhewe iku ya sangat menentukan nasibnya beliau-beliau. Karena yang bertanggung jawab akan kita itu sebetulnya beliau-beliau. Dadi lamun to samane ora dadi wong apik misalnya ya. Ora dadi wong apik, sing bahaya ya asli gak mek sampean tok, tapi bapakmu ya bahaya. Mbah-mbahmu ya bahaya. Lah piye wong ku anfusakum wa ahlikum naro. Lah Quran sing dawuh, ku anfusakum wa ahlikum naro. Naro, Pak. Neraka lho Pak iki, Pak. Neraka iki. Wah, gemen-gemen iki anggitmu apa gitu? Neraka iki. Anggitmu alon-alon. Ku anfusakum sampai kowe, keluargamu, anak-anakmu, bojomu, keturunanmu mlebu neraka. Neraka, Pak. Wa kuduhan nas wal hijarah. 'Alaiha malaikatun hiladun syidad la ya'sunallaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Neng kono iki duduk banser sing jaga, sing angger luwe titik prai kak. Di sana bukan banser, banser malah mlebu surga, mesti banser iku. Aku wong paling optimis banser iku wong NU sing pertama kali mlebu surga. Lho tenan iki gak ngapus ya. Sebabnya apa? Banser iku kan ning donya tugasnya ngawal kiai. Iya, Pak. Lah sok kiai kan jatahe surga. Arep mlebu ning surga kan ya penuh pengawalan to. Langit takoki malaikat, "Kami apa kowe?" Badhe ngawal kiai. Lan kiai nggih dereng rawuh, Pak. Sebagaimana kita dulu di dunia menyiapkan segala sesuatunya dulu, ya sekarang surga kita siapkan dulu, Pak. Alasane ngono kuwi, alasane kira-kira ngono kuwi. Banser balul-balul lho, Mbon lah, sing penting muga-muga awake dhewe kabeh iku duwe catatan sing apik. Ya masih titik-titik pokoknya catatan apik lah. Titik gak apa-apa, akeh-akeh ya malah ngeluh. Lah niki kan kabeh keluarga Jambes. Lho kan keluarga Jambes. Saestu awake dhewe niku pancen bakate umat Kanjeng Nabi, gampang salah, gampang keliru, gampang dosa. Aku nang ndi cerita. Saking idolaku ambek Mbak Ihsan Jambes. Kagungan karya salah satunya adalah yang paling populer itu namanya Sirajut Talibin. Bisyarhi Minhajil Abidin lil Ghazali. Nang kono iku Imam Ghazali kan dawuh nih. Kama takhadha adzamba wal aud ilaihi khirfah fattahid taubata wal aud ilaiha hirfah. Sebagaimana kamu istiqomah melakukan dosa, tolong kamu juga harus istiqomah untuk berbuat hal yang baik, untuk berbuat hal-hal yang baik. Kamu nek tobat ya sing istiqomah. Wala takun fit taubah a'jaza minka fit dzambi. Ojo pisan-pisan kowe nek tobat iku kalah semangat nalika awakmu nglakoni dosa. Ngene lho, iktibare ngene tok. Penggambarannya Mbak Ihsan, nalika awakmu nglakoni barang elek iku semangat, tulung awakmu nalika budal ning masjid ya sing semangat. Lha iya, dadi ngene gampangane, kowe nalika ana pengajian ning masjid misalnya, utawa ana jamaah ning masjid, melayumu, misalnya apa sepeda motor, kok biasane kowe pengen ndelok dangdutan. Pengen ndelok dangdutan niku sepeda motormu mlaku 40, ya tulung lah. Lek kowe ning masjid ya aja mlakumu 20 gek gak ngawahi ngono. Tulung ya rada enek semangate. Paham ra? Kowe nalika macak bagus dolan, klambine anyar, mlebu mall, mlebu supermarket apa piye, tolong kowe nek pengajian ya aja kalah gagah. Paham maksudku sampean? Ayo ta. Pokoke awakmu nglakoni elek kok semangat, ya apik, bagus. Gak apa-apa, tapi tulung nalika awakmu nangis ning ngarsane Allah taala ya tulung nangismu sing tenanan kowe. Wis mek ngono-ngono kuwi tok. Lha saestu kalau cowok Mbak Ihsan malah ditambahi hadis Mbah Kanjeng Nabi, pancen al mukmin iku khuliqa mufattanan tawwaban nasiyan idza dzukira dzakara. Niku mboten sami kalih misalnya kados teng Musnad Ahmad misalnya. Teng Musnad Ahmad niku malah luwih menarik malih. Jadi ternyata santri wong iman niku cara Mbah Ihsan, cara dawuh Kanjeng Nabi, iku pancen gawan bayine gampang salah, gampang keliru, tapi yo gampang tobat. Cuman yang membedakan antara santri dan tidak santri adalah ketika diingatkan mudah kembali ke jalur yang benar. Jadi nek enek santri dilekne angel wonge bergudul pancen apike dibarne wong model ngono iki. Tenan kartu kesantriane tolong dicabut ya. Lek cara Musnad Ahmad gak ngono kuwi. Ma min abdin mukminin illa walahu dzambun ya'taduhu alfainah ba'dal fainah. Au dzambun la yufariku hatta yufariqad dunya. Lu bayangno coba to. Wis to tenang ae kamu santai ae wis to. Lah kamu saiki jek sesat santai ae gak apa-apa. Lho piye? Lha iki dhewe Kanjeng Nabi yo. Wong mukmin pancen ngono kuwi gawane.
ma min abdin mukminin illa walahu dzambun ya'dadu alfaina ba'dal faina. Saiki kabeh ngiling-ngiling, saiki kabeh muhasabah. Sampeyan duwe gak penyakit elek ya? Penyakit elek ya artine awakmu duwe kelakuan elek sing pancen ajeg mau lakoni ket mulai bocah sampai detik iki. Wis to ora usah dadak ngaku, wis to iling-ilingan duwe awakmu. Nek orang duwe berarti Kanjeng Nabi ngapusi, padahal Kanjeng Nabi wal iyad billah gak tau ngapusi. Kabeh wong iku duwe kelakuan elek, duwe watek elek sing gak iso dilangi sampai modar. Paham ora? Lah piye? Au dzambun la yufariquhu hatta yufariqad dunya. Coba bayangkan, dosa yang tidak pernah ia tinggalkan sampai dia meninggalkan dunia ini. Pancen terus diterusnya kayak mau padha. Innamal mu'min al mu'min khuliqa mufatanan tawwaban nasian idza dzukir, kan beda-beda. Kati ana riwayat iku ana nasian, ana nasaan, ana nasian. Idza dzukira zakara. Tergantung kitabe apa semua waca. Lah kowe cek maca kitab rong baris ngono tok boyong melelet kayak qala Rasulullah. Biasa apa-apaan santai ae to. Kitab akeh tenan ngawur ae. Lah piye to? Mangkola inna lil ilmi ghayah faqad bakhasahu haqqah. Ilmu itu tidak ada batasannya. Orang yang punya anggapan ilmu itu ada endingnya. Ono santri ngomong ilmu kuwi top-topan, ini berarti korupsi akan kehebatan ilmu itu sendiri. Gak mungkin ilmu akeh tenan, ke ilmu muli sepiro. Ilmu awake dhewe iki lho, Pak, digabung kabeh ambek ilmune Allah taala, ya ora mungkin nucuk. Digabung ambek ilmune wong sitok tok, misale koyo Mbah Haris ngene tok, pretel. Lebih itu, lebih ya biasa tuh, biasa. Makanya muga-muga guru-guru awake dhewe ngakoni awake dhewe, guru-guru awake dhewe ridho mbek awake dhewe, guru-guru awake dhewe mangestoni awake dhewe. Lan sing paling penting, muga-muga penyuwunane mbah-mbah awake dhewe, guru-guru awake dhewe akan kita semua diijabahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun namung niku saged waturaken ngapunten ingkang agung, akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barokah itu